piye to? Lah kok iso ketok tahune iki kah? Oh, lah kaya takok sik to, takok sik to. Kok iso tahune? Iki mau kan critakno bakul ning pasar. Lah iki bakul tahu kok. Apa nek bakul tahu ketok tempene malah mumet neh to kowe. Jenenge bakul tahu dodol tahu anane Ya, tahu. dodol tahu yo ketok tahune to. Mosok bakul tahu kok pamer tempene. Lah piye to kuwi? Iya ya, ketok tahune ya. Wong iki mau kan bakul to. Ketok tahune wong bakul tahu kok. Ah. Ketok tahune. Gak paham cah iki pikiranmu elik kok kowe kok. Ya ora ngono. Mula gak dang rabi kowe. Ya ora ngono aku bape ora ngerti tahune ku mau lho Mas. Ah, bakul pasar lu tahu kotak ku liyo nek sing wajik, Ding. Oh ya kuwi bakul tahu. Bakul tahu. Terus ono meneh. Wis bar haus teko tahu tok. Wis bar, wis kok tahu. Ah, Bakul tempe gak ketok tempe. Gak. Bakul terong Mas dengi sumpah. Nggonku. Mak golek-golek iki. Bakul terong Mas. Lah kok bakul tirong ngopo? Bakul tirong iki ngopo bakul? Yo mau lho Mas. Ora katokan Mas. Yo terus Nganggo sarung. nganggo sarung. Lah kok Lah kok ngopo? nggo ora ketok teronge. Lah kuwi bakul tirong. Teronge dikok nek ember. Oh, kok ning ember gak ketoke ngono ya. Disuguhke didol kok ya. Iya. Bakul tirong. Saiki senenge lek tirong ora. Yo ora usah seneng aku emang kuwi. Oh, sambil tirong. Yo, Bacotke no. bacotke. Panas. Arep marahi kowe. Ora. Ya Allah bocah cilik. Senengane kok lancang marai. Yang marahi. Ora. Isi lho iki. Ora marahi ya, Mas. Piye? Ora marahi aku yo gur ngelingke. Oh, cah kok nesunan lho. Ora. Padahal presiden amatir gitu kan. Iya, ngapunten. Apa diwara apa dibisiki. Bintang tamu dibisi ngisi di sini. Dibisiki. Terus aku ora kajen to dengar Bapak Ibu kan. Pun. Entek. Pun. Ora len. Ora. Pun. Terus cakapane sing kene. Panas ya? Panas. Sudah. Aja omong aku lali. Panas sudah aleng-aleng. Kaget aku. Ekspresif. Ekspresi. Capek. Guna. Yo. Elok tenan Mas, ya Allah. Jos. Boten sanggih barungan ya, Mas? Rasa. Iya, rasa. Tahun wingi wis. Iki mau aku dijail ponakane Pak Kadus kok. Piye? Ape diuncali ganong. Aku moh aja aku. Ganong sing enek karaktere kayak Mm-mm. seperti gue pentulan. Pentulan. Malah berkarakter wajahmu. Apa iki ya? Yes, bet. Alhamdulillah. Pripun Mas? Pripun? Enek apa? Apa? Oh, tukang syuting to iki mau. Tak kira ngoki pengumuman. Ora omong. Ya. Nadyan wadon sarato. Swara suling kumandang swarane. Jenang glali akeh gulane. Aja lali agamane salat limang wektu. Langgam ki bablas. Jaman bajuan cara kelingan halo.